Itu mindakmu sing ora bener ku aja nganti cilik ngrasani Allah gedhe mitenah mring sepadha. Lan kowe ora kena ganggu gawe marang putrane bapak Waloya. Ya kuwi kang aran genduk Yuniati Dwi Haryati ku wis tak ruwat wis tak ilangi mul sukertane. Oh iya yen ngono aku wis ora bakal ganggu gawe kejugengane bapak Waloya sak kukuban. Malah aku melu ngreksa melu. Ya kuwi ngayomi tansah mangya widodone ring Sambikala bapak ayo sumambah sak putra bisa sak anak turune kabeh ya syukur gedhe kowe anu bae lari apa kowe Yai dalang ana wigati apa Bathara iki mengki dawuhe Bapak Guru yen ana wong nanggap mayang delalah disane kono ana wong babaran kuwi dadi bagianku dadi panganku. Arep tak pangan mongko aku nek mangan kudu bagi disembelih dhisik. Lha aku njilih gaman utawa bedhama sing tak ngopah karo kowe arep tak nggo mbelih bayi iki ora kena. Kuwi njilih bedhama iki najan iki dhuwit wis dadi panguwasaku. Wandile mbok nggo nganiaya bae sing ora ndek dosa ora entuk. Wah, la piye iki? Wis entuk pangaring ngemplong ora bisa iki piye iki dalan. Saiki tak wene dalan. Saiki joli-jolan wae. Bayimu tak ijoli karo bedhama iki, bedhama tak balekke nyang kowe. Bayi dadi duwekku dadi anakku angkat entuk ora. Sebab kowe puluh ndiya bayan mbok panono isone nek kowe nggo bedhama iku mbok nggo golek menungso liyane. Lah yen ngono ya joli-jolan yo.